Ini betul laporan ini ku tiga periode. Periode pertama ini ku laporan harian. Sing nomor kali ini ku laporan ini ku mingguan. Sing nomor tiga laporan ini tahunan. Rapornya tiga periode. Harian, mingguan, hari. Tahunan. Nah, niki nesu sabar niki. Dalu meniko niki panjenengan niki. Amali panjenengan ini bakalnya dirangkum, diringkes, lan badhe dikumpulak. Nah, makanya panjenengan sedaya ngata-ngatakan ngamal di dalam ini kok kenapa? Pas rapor ini dirangkum itu loh. Wintas muso, lagi ngamal kebagu. Kebagusan. Jadi pas di setorno rapat awak dhewe itu cara ngoten ya biasane panjenengan ndandakaken rasukan jahitaken tapi jahit. Waktu itu kan pesennya model itu kan sadurunge dah. Kita sadurunge kaine dipotong panjenengan pesen. Mbak, rambiku iki kok keleke dikai batik nggih. Di model miring. Waktu itu kan jahitnya sabrungnya, jahitannya dah. Nanti panjangan jahitnya sausnya jahitannya jadi. Kira-kira bisa rupanya apa jahitnya? Tewo, tewo. Sami kali panjangan. Nek nyuwun marang Allah, rapote awak dhewe iku mumpung lagi diringkap. Nah, kita nyuwun marang Gusti Allah ya Allah. Rapot kula niki kok elek-elek ya Allah. Kula nyuwun ngapura ya Allah ta rasane. Nah, akhire kan bisa Allah sepuro. Sing kene iki bagus aja sida dikumpulno. Sak durunge diringkap. Nah, kan dimengertosi nggih. Ya, terus secara gampang ini ngoten. Jadi, angsal pangapuraane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Nah, dinten ngawai dalu menika monggo kula ajak panjenengan sedaya amalipun amalanipun. Nisa saben iku sing kelapa nggih menika maos surat Yasin ping 3. Siap nggih? Nggih. Surat Yasin ping 3. Nenteng Yasin. Yasin tahu alhamdulillah. Panjenengan kan sampun jamnya tahlil mapan. Yasin kan dilancar. Amin. Apa yo ume-ume bawatan keturon. Sing boten saged maca kul duwe. Kul wallahu ahad kuwatah. Sing panjenengan angsal celengan ngantos 100.000 kul wallahu ahad iku saged ngantos tebusan panjenengan. Amin amin. 100.000 nggih, mboten. Sekecil niku. 100.000. Wong lanang biasane sampun nyelengi karo wong mati. Sing wedok niku biasane mboten. Ampun, Pak. Nyelengi ngapa? Ha. Nyelengi sekecil. Mboten sampe mau sampe niku. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maca pinter padha karo kata makmur. Akeh to timbang Yasin. Terus monggo sakit mangke masuk Yasin ketiga. Surat Yasin sing pertama sak mantune maca Yasin mangke dunya nggih. Kita nyuwun fokus marang Gusti Allah nyuwun diparingi umur ingkang panjang barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Surat Yasin ingkang nomor kalih mangke kita nyuwun marang Gusti Allah supaya diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin Allahumma. Amin. Lan diparingi atur saka bencana. Amin Allahumma. Amin. Sing terakhir nomor 3, kita nyuwun marang Gusti Allah supaya kita diparingi mati utawa mijing nalika kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Monggo kita wiwiti kanthi wasilah surah Al-Fatihah.
kita artiakan sumanten boro nabi boro wali sedoyo muhasis sedoyo mawon kita artiakan bapak-bapak kita wong tua kita masyarakat kita mungkin dia asal belum beri hajar yang akan belum menikah kita akan tertik ambil Mustafa Zahid dengan Muhammad Rasulullah SAW wa'ala alimu sallam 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 wa'ala alimu sallam.